minah dhuwur aku, lemu-lemu aku. Masa arep milih kuwi? Ya sak iki aku. Gandeng ki lemu. Ya wis. Aku lemu milih iki, dhuwur milih iki. Wis tak pilih kabeh. Lemu, dhuwur. Ya, yo bareng kabeh. Piye aku linggah kono? Piye? Kowe kok isamu kok ngekek, kaya labet. Ya, ngekek wong sampe nake dhewe ta kuwi. Menungsa padake labet. Nyucuk bathukmu kuwi wong. Padalang. Kok panjenengan ngewangi to? Lho, aku anak buahku e. Oh. Nek kowe iki anak buah, iso tak nggo seger-seger kowe. Nesu meneh, ya men dianggep cathak ya men. Ya. Ya ditutup nganggo liwung. Ya, iki ana sing nyuwun. Ya wis ngono wae, saiki seneng-seneng. Waduh. Awak de seduluran. Wow. Sing apik ya. Pokoknya basi ya, Ming. Dadi apa? Aku tetep karo kowe, ning kowe ya aja liwung banget-banget, ya. Gendinge liwung, Mas. Terus piye iki? Hei, kok malah meneng wae lho. Meneng wae. Aku nyok ngimpi rotatin lah. Tak urus nih iki. Iki wis ranggu ketoprak-ketoprakan. Ha iya. Kowe muni apa? Aku mau ngomong ya berdasarkan ora ketoprakan. Iya, heeh piye? Iki isi hatiku. Ya heeh piye? Awi kerep ngimbake kowe. Ngimpi apa? Jelasno ngimpi apa? Ning sebelumnya maaf ya. Ha iya. Iya lah, ngopo ta? Ngimpine ngopo ta bab apa? Aduh tak omongke ra, Mas. Aku wis tau tak omongi kok. Hah? Apa? Tak omong. Ngimpi ini apa? Mas. Gak harus saru kok. Ora. Oh, sing wingi kok ya mun aku ngimpi rotatine. Ngimpi apa aku ngono? Iki mah aku ora ngimpi rotatine. Ngimpi mbahe kathokmu. Kudu, Mas. Apa? Tin. Apa piye? Aku ngimpi ketoprakan kowe dadi minten aku Subroto. Heeh, terus? Neng nggo nimpen kuwi ora dadi. Ora dadi? Heeh. Ora dadi piye ta? Ya Tin kowe tak omongi neng mburi wae Tin. Ngimpi ro Prastiwira? Hah? Ngimpi ro Prastiwira? Aku ro Prastiwi senajan iki Mbak Yuku. Ning aku sok nglindur enek ro kowe. Lek nglindur piye? Kagum-kagum. Ayo, muni piye? Lho kagum ki jenenge aku menghargai. Kagum. Ayo, liwong. Ya, mangga. Nganti mengguk aku yo. Eh, piye, Mas? Sesek. Wah, sesek. Ya kok dipiak, Mas, dipiak. Benises. Ya wadya bola. Jenengan ngendi? Dodok yo. Tengah apa ngendi? Tengah cah bagus e. Saiki ora ketoprakan yo ora sudi ngalem bagus. Aku po siut. Apa? Siut. Siut ki apa? Siut po seneng mo. Lah seneng ora? Ora. Lah kok nganti ngimpi? Hah? Kok nganti ngimpi? Aben seneng kok. Oh, senenge mung nanggon ngimpi. Nek nyoto ora seneng. Aisane. Oh mula kathokmu teleske ngimpi rutati. Kae bar dikumbah. Aing. Dadi ayo yu. Ah ta nyanyi. Dadi.
nenggone dhewe-dhewe. Ya. Jame wis jam 1, tak kira nek setengah 1. Ya, jebul mlandang. Ayo. Wis ya, Mbah. Nggih, matur suwun. Nggih, lenggah sing sekeca, anggung napase ngunjuk, ngunjuk, ngunjuk. Ya. Ya iki no. Seneng aku iki marai sehat. Ya. Iki khusus go cathak. Malah keneng meneh aku ora. Sikro pidalo mampaan opi romo. Mama, no quiero amor.
Durna ina panalingane lara majaring ratri. Ong. Dineng gak jangganira kapisanan. Ong, pripun Kakang Mremban? Kok ketinggal cawus guwayanipun? Kentos lalu gimbal manyar-manyar duk neng dunggul wana dati alas alas dati wana dek mati beripun napa niki pancen durung pesdini napa pancen kudu dati pacu baning Begawan Durna liripun meripun sampeyan ngendika kaya ngoten nalika semanten kula pun sowan wonten ing datri negaring Pancala matur menapa wontenipun dateng nata ing Pancala ing menika Prabu Drupada jebol pinanggihipun boten nalindra ing Pancala ing paring dawuh kaliyan kenging Raka ing Soka Lima. Namung nalika semanten sanata Prabu Pancala nimbali dhateng atmajanipun inggih menika pun calon bojo kula pun para Sri Kandi. Nyatanipun Sri Kandi nggadahi pepanggil reruba. Pepanggil reruba pripun Kakang Mremban? Sinten kemawon matur saged mbangun taman Marukaca ing nalika semanten risak bubrah slangkerah boten kanten-kanten wujudanipun. Ana pengamuan sanata Prabu Jungko Martiyadha nalika semana menawi saged ndandosi Taman Marakaca wangsul pulih kados wingi unik mboten wonten godhongipun ingkang gogrok setunggal miwah mboten wonten pangipun weksa ingkang tugel menika badhe dipun ladosi dening Wara Sri Kandi Kakang Mremban pripun Dik sampeyan iku pendhita buntas kawruhe sithik paningali sampeyan iku pendhita pinter tur kondang monyor-monyor. Menawi namung nyidhikara wujuding Taman Marakaca kula kinten sampeyan badhe mboten badhe ketelasan pamanggih. Duwin kula kinten panjenengan saged kasembadan nyidhikara Taman Marakaca wangsul pulih kados wingi uni. Ning nyatane mriku mboten bab ingkang gampil, nek pancen dudu bab sing gampang. Nek cara kula sampeyan kudu mangesti mahasing asamun. Yen perlu topo broto nyuwun penganing jawata supaya kelakon sampeyan dandani Taman Marakaca. Nek sampeyan iso mbangun Taman Marakaca kelakon sampeyan borong-borong Sri Kandi. Oleh kentos walu gembol manyar-manyar. Nggih, nek pancen kaya ngoten, niki dadi tanggung jawab kula. Kula tak manjing wana sedhela. Kula tak golek papan sepa, sepi sepen supaya bisa mahasing asamun konjo kersaning jawata. Ngoten Kakang Mremban. Mangenteni tapel wates negaring Pancala. Sakpurnane kangge kula nglampahi tapa kula kinten kula saged mbangun Taman Marakaca. Oh, klakon menjaga kula mboyong Wara Sri Kandi Dipati. Nggih, Kakang Mremban ngantos atos.
Kalinggo Puro dumunung ana ing tlatah sabrang sinten ing kramadaning negaring Kalinggo Puro menika to warnane nalindra gagap pitaksa kudhek wok simbar jojo tortokasi mungan kasekten linangkung bebasan dinata mendal jenura menter tinumbak bengkung sinutuk utung jejuluk sanata Prabu Supala Risajgo lenggah madaning dampar Sinebo ingkang rayi nenggih satriya Bagus Branyak pasemone ingkang kekasih Raden Supali miwah dhateng kantun pepatih negaring Kalinggo Patih Mandarmaya Risajgo sanata katingal kodhong sutaning galih Krono menggalekkan ingkang rayi Raden Supali anggenipun anggadai lagak lagu lan lagian beneh kelananan dat ingkang sampun bila sigelo tinimbalan sowan ngersaning sanata Prabu Supala arsa tinimbalan apa to kang dadi darunane mangkono sigo ngrumeng daya sanata Prabu Supala paring pangandikan lawan ingkang rayi Raden Supali dadya kumangono jeling pangandika ing dering kababaring lisan
Sakyo Taracating Projo Kawuryan Ngus Sunyaruri ati lar silastuti so jo no sarjana kelu kalulun kala tida didem tandaning dumati handayeng retining karuban rubeda wasisane Bathara wayah tur jagat adiku kadangipun kakang wong bagus wong jronet sumali ih wonten timbalan ngadau menapa Kakang Prabu miji dateng wiswanipun ingkang rayipun sumali mesti wae kaget kang dadi atimu pun kakang nimbali kelawan suwaning sira yayi mangarsama ana ing negaring Kalingga ih bebasan sinambering gelap lepat tinubruo simo tuno angin lo ngabiantur ngusok paduko kanjeng Kakang Prabu kaget sultaning manaipun ingkeng rayi pun supali menawi samangki kulo badi nambi kewajiban ingkeng awrat tumunten kat dawuhono ingkeng rayi mboten badi suwolo mugi parang ngambah baron ingkeng sejati dateng ingkeng rayi pun supali yayi wonten dawu ngerti yuk isen-isen ing negara ing Kalingga pura kuwi mung pun kakang lawan Siadi. Mula yen to nganti lagak lagu-laguaning Siadi kuwi beda kelawan adat ingkang wis mesti wae gawe goreh rungeh penggalipun kakang. Mongko ndak mespadake pirang-pirang dina iki Siadi kaya beda kelawan adat ingkang wis mula yayi. Aja sangga rungki, aja walangati jroning penggalihmu. Mara kaki matura marang kadangmu Supala. Apa to sejatine ingkang ginebeng jroning penggaling sira yayi kadangku Supali. Kakang Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah paduna. Upamiya kula mboten badhe matur kados pundi. Yen to pancen Siadi ora kersa matur lawan pun kakang. Tegese antaraning Supala lan Supali dina iki wis ana lete tegese wis ana kang ora prayoga. Inggih. Mula kang sangga ku yayi. Ora usah dadak bingung lan ora usah dadak wedi yen to pancen Siadi darbi kegayuhan pun kakang kang bakal bantu kelawan apa kang dadi kersaning Siadi nanging yen to Siadi ora gelem matur lawan pun kakang ya wis ora dadi perkara lan ora dadi sabab ning sing luwih wigati pun kakang wis ndangu kelawan Siadi dadi
yen ana bobol bara teng lakon iki dudu perkara ning Supala. Inggih. Nyuwun maafun ten. Menapa estu kok Prabu mboten badhe duka menawi ingkang rayi munjuk atur. Supali, wonten dawuh. Yen si Adi darbi perkara kuwi pun Kakang ya melu ngrasakake. Yen si Adi darbi pepinginan kuwi wajibe kadang werdo nuruti marang pepinginan ing kadang taruna. Nggih, male-male menapa? Menawi sampun kelilan ingkang rayi munjuk atur sumatuwa Kanjeng Koko Prabu estunipun. Kula menika mboten gadhah pepinginan menapa jer kamukten derajat pangkat kadonyan. Ingkang kula tampi saking maduka Gusti kula, Kakang Prabu Supala menika sampun mboten kirang-kirang. Namung kemawon kula menika rumaos sampun dungkap titi wancinipun. Tegesipun kula menika wujudipun priya. Monggo lumampahing gesang. Inggih menika wujuding priya menika. Menawi samangke sampun dungkap titi wancinipun kedah mengku satunggiling garwa. Tegesipun kedah wonten wanita ingkang minangka tetimbanganipun ingkang rayipun Supali. Si Adi pengin rabi. Inggih. Yen pancen Si Adi kepengin garwa sewijining wanita mara gage matura. Wanita ngendi ngendi woteng atimu? Yen pancen kuwi putra Nalindra ngendi? Yen pancen kuwi putraning Brahmana, Brahmana sapa? Mula matur marang pun Kakang. Yen pancen miturut pitungane pun Kakang kuwi pantes landrep minangka jatuh kramaning Si Adi, pun Kakang ora bakal wegah ndodhok karine nginang gambir lan suruhe. Nggih, mboten wonten ingkang gumana musik wonten salah beting manahipun ingkang rayi pun Supali kejawi. Mboten sanes kejawi namung putri ing tanah Jawi, putri ing Pancala. Atmajanipun sinuwun Prabu Drupada inggih menika pun Dewi Wara Sri Kandi Koko Prabu. Langlang ing driya mangu mangu mangungkung ganduan rimang lirlena tanpa kanin yen tantu lusa amangku Sang Dyah Utama. Nalindra muda wuwuse angrerepa. Nalindra muda wuwuse angrerepa. Jagat upadre jagat pangestunggal. Tumaratap penggaring pun Kakang. Bareng sira yayatur. Yen to manita ingkang gumana musik ana ing penggaling Si Adi ya kuwi putring Pancala Wara Sri Kandi. Yayi. Yen Si Adi isih kepengin dituturi karo wong tuwa, merata golek wong wadon liyane sebab dina samengko Wara Sri Kandi lagi dadi kembang pocapaning para Nalindra, para satriya, para brahmana, ora ngomongake wong kang duwe derajat pangkat, nadan paribasané wong loro saudon telu saurupan jalma wanan saumpamané kabeh kepi-kepi lan kumajeni kepengin nyedhi marang sekaring kedaton Pancala. Mula Yayi, aja nganti dadi dardah sarta pun Kakang ora kepengin kelangan kelawan kadang taruna. Si Adi ndak jaluk piliyana sarta milya wong wadon yane Wara Sri Kandi. Yen yane Wara Sri Kandi pun Kakang bakal jumangkah nglamar. Nanging yen Wara Sri Kandi yen ana bobol bala teng lakon pun Kakang ora cawe-cawe perkara iki. Supali. Samar pamoring sukma sinukmaya pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Nun mampun ten. Estunipun kula sampun mangertos kados menapa panjenenganipun Koko Prabu Supala anggenipun sampun nampi dhateng aturipun ing rayipun Supali babakan wanita ingkang sampun dados woting manah kula. Koko Prabu, mboten menapa-menapa. Kula kedah saged nglenggahi tembung opor bebek tekesi mentas awake dhewek. Kula mboten badhe njagakaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Supala.
tapi wak kula mboten badhe nyuwun pambyantripun kok ora busukula moncer moncere wong lanang menika menawi gayuh putri mongko tanpa dipun biantu dhateng sinten-sinten menika ateges dados pemareming manahipun ing kraipun Sumalika Prabu lenggah sekeca kula nyuwun pamit kula piyambake badhe gayuh para Sri Kandi. Woi, Sumali. Wah, dah. Pancen wong sing wis kedunungan rasa seneng, rasa sengsem kuwi upama dielekake. Kaya dene wong nyumet geni ingkang mubal babal ora iso disirep. Iye, keparang paduka hebate. Wonten dawuh sinun. Ketapno para wadyabala. Memanuki lakuning Supali. Nggone prapting negara ing Pancala. Yen pancen niate Supali bakal mboyong karo Sri Kandi, aku percaya mesti ora metu dalan sing prayoga. Mesti Supali mung bakal nyidro lan para Sri Kandi mula tiling-tilingno karnamu. Yen wong Pancala padha alok, ana maling kecekel, biyo ana batang sayuta. Nah yen wong Pancala kawulane padha alok, putri Pancala ilang, nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung, ora sandadak gawe geger negara ing Pancala. Mistaken dawuh sinuwun. Long-long ing griya mangung-mangung kanduan rimang lelena. Saking truning praja kungingkang palakuswa Prabu Sananira Gusti Pati keparenga ing abdi tumenggungan Cemadung dawuh wonten menapa dene paduka ngawis sanggane para wadyabala ing Kalinggapura Gusti Pati kula Cemadung dawuh
Kang semana mboten madung kang sangganing para wadya para buta. Gusti Mate, kula cemadong dawuh. Ilah dalah Gusti Mate, kula cemadong dawuh. Kula pun dikya santap dalu cemadong dawuh Gusti Mate. Winadyan kula pun dikya kala jar wengi cemadong dawuh Gusti Mate. Para ngombak barana ingkang sejati wadya para kalingga. Ih wonten dawuh. Wonten dawuh dawuh. Gusti Muraden Supali minglar saka negara ing Kalingga nuruti marang krenteking akil dianggarwa marang putring Pancala Wara Sri Kandi dawing Sang Prabu Sukala nalindra ing Kalingga dina samengga kuwi kinen memanuki lakune Gustimu Raden Supali merga saka pitunganing Sanata Prabu Sukala kadange taruna Raden Supali ora bakal nglamar Wara Sri Kandi metu dalan ingkang prayoga mesti bakal tumindak sing ora sak mestine. Mula laku dedemitan ana ing tapel wates negaring Pancala. Yen pancen ana kang padha aluk, yen to ana maling kecekel Pancala biyo ana batang sayuta. Nang yen wong-wong Pancala padha aluk ana putri langsung ana negaring Pancala. Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung baliyo marang negaring Kalingga. Lajeng pangkatipun wadya bolong bincang menapa? Pangkatipun wadya bolong bincang menapa? Siagakno wadya bolong buta patang perancas sak panakare pisan. Titianing para buta sumrek mameng dialad-aladal singa barung srenggala lan sak piturute. Bokor wadah balung. Piring wadah sego. Mangkok wadah rundi. Kabeh cawisna aja nganti ana ing kejir. Budhal dina iki non ngesta aken dawuh Gusti Mate. Oh!
kanjang kanjing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung malah darah lah kok tadi koyong ini apa langit yang kudu tak sandang mestinya kekarepanku bloko marang Kakang Prabu Supala supaya entuk sabiyantu ning Kakang Prabu Supala nanging malah sayektine bakal mepalangi karep ing Supali ya pancen tresna kuwi abot tresna kuwi kudu mbudidaya dhewe Sri Kandi aku ingkang gandrung kawan kowe yayi ora Sri Kandi ayo tak boyong marang negara ing Kalingga ewadene kowe ora gelem tak boyong sarta kowe ora gelem ngladeni karang Supali rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung ngopo wae pepalange mesti bakal tak trenggalangi legane atiku. Pasulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur kekonang sorem sorot ikan padang om Kakang Semar kula wonten dawuh ndara mula garing pitu apa dene Bagong
wonten dawuh Den, wonten dawuh Ndoro. Wonten pangandika ingkang dawuh Den. Ngerti yo. Nggonku sowan ngersak ning Kanjeng Hyang Saptawarga. Sayektimun nyuwun daya timbul kekuatan Kakang Semar. Nggonku bakal sowan ning negoring Pancala. Lah Pancala enten apa? Kok sampeyan dadak nyuwun kekiyatanipun ingkang Eyang ing Saptawarga? Gajeke Pancala ayem tentrem. Niki kersane pripun? Ngerti yo. Yen to wektu dina iki kondang mandang jagat nganti keberbeken marang ngumandangi lelakon ing Pancala. Ya kuwi putra ing Pancala majaning Paraman Prabu Drupada. Yayi Wara Sri Kandi. Ingga karya hujating wong sak jagat. Mula kuwatir rasane atiku Kakang Semar yen to nganti ana apa-apa ing tumandukane ning negara Pancala. Dadi kewajibaning Arjuna gone bakal melu gawe tentrem negara ing Pancala Kakang Badranaya. Semar koten prayatna samurires eko balik. Om titiyani gandayani tresna purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Niku apik niku becik nek ngonten ampun nganti kesuwen. Monggo Gusti dherekaken sowan wonten regaring Pancala Kakang Semar anak mojo ning Kenggeri Kakang Badranaya. Pratara Sang Arjuna sumangkan kamanungsan. Oh, ne kalau
Nyat langening kalang gimana gelar pandan muncar tinon lir kekonang surem sorotitan badang om om anak Prabu Ndurawati. Ih, wonten timbalan paman. Menapa dina anak Prabu Mandura? Ya wonten dawuh menapa paman? Ngantos temeka titik lenggan sak mangke teka dereng wonten suwanipun inggih menika pun Begawan Durna. Anggenipun sampun nampi aturipun anak kula pun Wara Sri Kandi nggadahi pepanggil reruba. Supados sak mangke Begawan Durna saged kelampan inggih menika mengko garwa dhateng atmaja kula nanging ngantos temuka riki kalenggan sak mangke teka dereng wonten kabar kawusananipun. Menika miturut anak Prabu kekali kados pundi menapa kita kula tindakaken nggih. Nggih, paman. Kula pitados. Bilih Begawan Durna menika nuwun sewu. Mboten pandhita ing ngentheng-ngenthengan kemawon menika sanes nanging Begawan Durna menika pandhita ingkang pinter. Ingkang wasisa ingkang kasilungan kasekten linangkung. Kula kinten dinten sakmangke mbok menawi dereng purna anggenipun masing asamun nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurping dat supados kasembadan anyeti dhateng putra ing Pancala atmajanipun paman Drupada inggih menika pun Nyai Wara Sri Kandi mbok menawi mboten dangu malih Begawan Durna tuwunten badhe sawantun negaring Pancala paman gonjang kanjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Ndara Dasih pangandikaning nata ing Ndarawati ing lumampah lunan minggah madaning datra inenggih pandhita ing suku lima Begawan Durna karya cingak kang samya mulat pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone miyang kalih ing kangkung Begawan Durna. Oh inggih inggih kula ingkang sowan Rama wis ora usah dadak kowe nyebut ingkang kaya nalika kowe sowan mau nanging sing wigati yen to sira Begawan Durna kelakon bangun taman Mairakaca bali pulih kaya wingi jumbuh kan apa yang jadi panjaluk ya anakku Wara Sri Kandi anakku boyongan marang soko limo. Oh inggih inggih ngistahkan dawa menawi tulang pekatan kulon cuman waktu sawat ais panggian kan ingkang putra wonten salah beting taman mongso borongo Begawan Durna. Oh inggih ngistahkan dawa sinuwun. Yutama ngambararum sangkusuma ngambararum sangkusuma pun sewu Premban sarawu maduka apa Premban kula ngaturaken semah mabek iki kula kunjuk. Oh iya iya Wara Sri Kandi tak tampa pengestu sampean ana ya Sri Kandi kula mun ninggal jimat paripin layar ora ing kasantosan
kados pundi perembahan menapa paduka saged suwen sagan dandosi bangun taman Marakaca. Oh, aja mbok sepeleke Begawan Durna. Pendhita Durna iki dudu pendhita wong loro saudon terus saurupan. Nek nganti aku ora kelakon bangun candi kala kon nyoto karepake, trimo aku ora kelakon mboyong kelawan kowe ora apa-apa karo Sri Kanthi. Nanging yen taman Marakaca iki mengko kelakon tak bangun jumbo kelan kekarepanmu. Kowe aja selak, kowe aja kumbi, kowe aja endo kelawan kanyatan ya karo Sri Kanthi. Toto laruto saking kutho Sang Kurukula. Yen amutoso Sang Sri sigra tingkem Kang Netra Begawan Durna. Nalika semanten ngrapal mantram sakti wong sawangsul rinapal mantram sakti ingkang medal saking tutuing not pandhita ing Sukalima niki Sang Begawan Durna parandene ing sak mangke ora ana perbawa apa-apa ing tumanduk wonten ing taman Marakaca satemah tasih katingal bubrah slangkrah wujuding taman kagiat kadra wekasan Sang Tapa Begawan Durna wau. Pemremban nyantanipun taman Marakaca tasih ketingal bibrah kados mekaten tegesipun gagar wikar anggen maduka ndandosi taman kula nyuwun kanthi sangen bu pemremban murungaken anggenipun badhe ambuh ya Wara Sri Kanthi. Oh lole lole kendhok timbal manjar manjar tuning tunggal. Sri Kanthi, kula wonten maring dawuh. Syukur yen to kaya mengkono apa dikawatirake dening wong atuhamu ora kelakon. Nanging lelakon iki ora mung tekan semene. Engko Prabu kasinggihan, kula sing mrayitna ngati-ati. Aja gumampang ngrampungi lelakon iki kanthi caramu dhewe. Nanging apa ngembo aturake marang Begawan Durna mau saiki wis akeh wis padha mireng. Ora semene wis akeh para raja Narpati bakal nyoba dandane Taman Marakaca. Inggih, ngestaken dawuh kula badhe prayitna ngantos sados kok Prabu. Kok Prabu nggih. Gandeng wancinipun sampun surup kados mekaten monggo wangsul wonten patengganipun piyambak-piyambak. Yo, ayo bali ning pakuwane dhewe-dhewe Kresna. Bang Wangaruna katinetrane nganggo rapuh sataning kukiloring kanigara saketer kene donganing kung lirwuwu sing pene panca ora kaya nalika semanten wis ngancik sandya kala tegese wis ngancik wanci ratri sanoto ing mandura Prabu Baladewa sigra manjing pakuwon nata Ndrawati sigra manjing pakuwon kocap lampahing Raden Supali. Cinta angkah tekaku ning pancala wanci ratri
Upama to aku nglamar kanthi apik-apik becik-becik mesti kalah karo Nalindra. Nalindra iki ngakeh padha nglamar marang para Sri Kandi. Ning pancen wis dadi niat ing Supali. Sri Kandi bakal tak colong. Nanging bareng aku tekan ana ing papan negoring Pancul lah kok bingung bingeleng rasaku. Pakuan tukul nganti kaya jamur barat ing mangsa rendeng. Akeh ing pakuan para raja-raja. Lah iki nek nganti klelu nggonku mlebu mongko iki papane Nalindra. Apa ora kujur aku ne wis ben tekanku luwung boyo tekaning mati tinimbang aku ora kelakon boyo ngworo Sri Kandi. Kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung larak apa to mlebu jroning makuwon kleru makuwon ing Nalindra nedeng sare mongko bareng tak padake lah kok ngidapi-dapi temen sarewe kok nggawa pusaka murup sak obor bidore lah dalah kleru nggonku mlebu jroning makuwon ya gandeng Supali Prapto ning negara Pancala tanpa gawa wadyabala luwe-luwe aku ora nggawa pusaka apa wae. Bebasan nggonku Prapto ning Pancala mau mung lawaran badan sepoto. Aja alok kelangan sinuwun, aku nyuwun ngambil pusakamu tak nggone daya kekuatan nggonku bakal mboyong para Sri Kandi sinuwun. Oleh binatang harus menjadi jajalan asur taning bawono. Orang menungso yang melebur neng paku, neng noto manduro Prabu Baladewa. Hei Krishna, terus cemenau itu neng ini. Kok kados dene lari alit bengok-bengok Kresna. Wah, ora nyono babar pisan. Lah kok dadi pakuan ku klebon menungso. Lho, klebon menungso dos pundi? Ana menungso sing mlebu ning pakuane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku lagi nedenge sare, mangku Kyai Alugoro. Lah kok dadi pusakaku ilang? Lho, nek ngono wonten durak mungkin nyidra pusakanipun Kakang Prabu. Ah, mesine ngono. Terus semono wonten dawuh. Kentongo yang tono maling menurut guru Pancala iya istakan dawa kok Prabu. Wah, wah. Kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung nuwun ampun temah guru sesemban kula kula ngaturaken bekti kula kunjuk ora susah dadak kowe ngaturake tembung guru lawan Arjuna kabeh maus lalu mongso Sri Kandi inggih ya mung praplaning Janaka apa kowe isih kelingan. Kowe isih kelingan duk nalika semono kowe bakal bari marang negoring Pancala. Kowe taltate janji kelawan aku yen to kowe ora bakal lali marang Janaka lan kowe uga wis nampa marang apa ingkang dadi usiking atining Janaka. Tobat, tobat. Lajeng sanipun Kakang Mas kados pundi?
sayembara wis mebar waruta saindenging jagat. Sapa ing ngeduga bisa dandani sarta mbangun taman Mairakaca bakal mbok ladeni sarta kowe bakal suwita marang pawongan mau. Sri Kandi, Janaka marang bakal neter ketrimaning urip mbok menawa Siti Wanci lan wis nekani mang wayane mangsa kala Sri Kandi kudu tiba ning pangkoning Janaka. Batobat. Menawi to mekaten monggo lha trenya bintan dosi taman Mairakaca Raden. Samar pamore ing sukma sinukmaya winah ya wing asepi sigra sedhakep Sang Arjuna nalika semanten ngrapal mantram sakti meminta panguwasaning dat kamurwing dat emut bilih kinantenan pusaka dening Kang Eyang ing Saptawarga Begawan Wiyasa wujuding sela mapuru sigra sinebar madyaning taman Mairakaca kaluwaning jagat gaweaning para dewa. Taman ingkang bubrah slangkrah satemah bali pulih kaya wingune tanana godhong ing gogrok saking wreksa taman ing Mairakaca. Sing manah kula Raden. Mboten nginten ta bar pisan mlebet paduka ing saged ambangun taman Mairakaca ing ngrisak. Satemah wangsul kados wingi uni. Sri Kandi. Apa ing mbos wae ucapake yen ngantuk nganti ora mbok lakoni aja takon dosa. Wanita bakal epeh asor derajate yen ora tepi marang perjanjian ing wis nate diucapake. Kang jiwa raga paduka dhateng paduka Raden Trinanipun paduka Kakang Mas Raden Arjuna ing saged ndandosi taman Mairakaca Raden maling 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 eh maling indah-indah nek watak ing pono kawang maune merem kok bareng ana ajang teko kok donjenggel kek cangkeme do bengok mulang maling ayo kesel ya Den kesel iki kabeh yo ngrasake kesel ora sak penakmu dhewe maling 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 eh maling ngulon maling ngulon tangi tang ngalon ngalon ngawur-awur urahan tengarane ngajurit gong maguru gong sote tekoyo butulo ing iyo nom-noman mlebu jroning taman katon gonmu bingung kowe sapa inggih nuwun mampun ten Raden nek paduka ndang kalian kula anu kula menika menapa menika nganu ora ana anu kowe iki sapa kula menika nayaka ing Pancala. Nayaka ing Pancala inggih. Kenapa mlebu jroning taman? Alok ingkang kathah wonten Pandum, wonten Duratmaka. Tumuli kula ngrondani kiwa tengenipun negaring Pancala ngantos mlebet telenging taman menika Raden. Apa pancen bener ana maling? Inggih. Lah terus kowe endi kancamu yen to kowe bakal ngoyak maling? Kula menika namung ijen. Kenapa kowe ngoyak maling teko namung ijen ora karo kancamu? Amargi kula menika sampun beto pusaka ing sak mangke bari kula tamakaken wonten maling ing wonten kirang ajar wonten negari Pancala. Pusaka apa? Menika. Menika pusaka kula. Pusakamu iki. Inggih. Mula coba kaya ngapa? Pusakamu nayaka ing Pancala. Inggih, monggo Raden kula aturi nampi. Menika pusaka kula tilaranipun sawargi eyang kula. Ngendikanipun tiyang sepuh kula menika pusaka ing ngampuh kagila-gila. Kuwi wong nom-noman nanging goblok. Ora iso nyawang pusaka ing ngampuh lan ora. Lho. Tegesipun menapa paduka paring dawuh mekaten? Pusakamu iki mung barang rongsokan.
orang duit daya apa-apa. Panjenengan sampun ngina lho. Kula trimas pasaken bedanipun menika murup kados mekaten kok. Pusaka mboten gadah daya menika lajeng dasaripun menapa? Ora sah nganggo dasar-dasaran yen kowe ora percaya. Nyok, pusaka iki tak jajalak tutuke raimu. Kowe ora bakal tekaning pati. Wah, panjenengan kok awon sembrono. Iki nggo jajal pusakamu ampuh apa ora? Bocah! Modar den. Iya Petruk pancen kuwi ingkang ndak jarak. Lho, kok di jarak pripun? Ngerti yo. Maling mau yo menungso kuwi. Lho, sebab e iki pusaka Alugoro kagunganing Koko Prabu Mandura. Kok digawa nom-noman kuwi teges nom-noman kuwi ingkang nyolong pusaka Kyai Alugoro. Weh, lah sampeyan lu pancen pinter tenan kok. Maling kok ditakoni dipateni. Iya, pancen mengkono. Terus niki pusaka bakal tak aturake Koko Prabu Puntadewa ana kawan. Yayi teko ora nderek lawan pun kakang sowan Kanjeng Eyang Wiyasa. Lah kok dadi sowan mung ndotong-ndotong pusaka Kyai Alugoro. Mugi dados ning kawuningan Koko Prabu nalika semanten kula nedhengipun dandosi Taman Mairakaca. Taman saged wangsul pulih kados wingi uni dumadakan wonten pandum. Ing mlebet wonten telenging taman beto Kyai Alugoro. Tumuli maling menika kula wau kula pejahi lan pusaka menika badhe kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paring adhau. Mbok bener mbok luput aturmu ingkang mbok aturake kelawan pun kakang durung bisa mangerteni bener lan lupute. Kula napa? Pun kakang pancen krungu yen to para kawula lan ayaka punggawa Pancala padha alok ana maling pandum ingkang mlebu jroning kedhaton ing Pancala. Nanging bisa uga kowe ingkang dadi pandum, kowe ingkang dadi maling. Tumuli kowe gawe pati ning sewijining perjurit ingkang mbok akokake maling satemah kowe luput saka pandhakwala. Janaka ngerti ya. Nayaka sing wis mbok pateni mau ora bakal bisa menehi atur apa-apa jaran wis tekaning pati kanthi cara mengkono apa wae pawadan sing mbok gunakake kabeh mau tumrapaku aku ora bakal gampang percaya. Mula pusaka Alugoro kuwi ora bakal ndak tampan, ndak tampani mungko mundak kowe bakal gunakake tembung rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Mangsa boronggonmu mundurake pusaka kelawan kadangmu Mandura. Sarto mongso boronggonmu gawe pawadan mbuh bener mbuh luput sesuk etungane karo sing kuwasa Janaka. Kakang Mas, kene menapa malah kula dipun lepataken dening Koko Prabu Darma Kusuma. Nyatanipun pandum ingkang kula pejahi menika nyidra pusaka Alugoro. Wah, kaya ora ngerti watake mbarep. Mbarep yen ora weruh kasunyatan, ora weruh lelakon saka paningale dhewe, ora bakal gampang percaya. Nanging lajeng kados pundi anggen kula badhe ngunduraken pusaka. Malah mangke kula kadhawuh ingkang nyidra pusaka. Jernyatane pun sak mangke negari Pancala geger wonten Duratmaka ingin nyidra pusakanipun Koko Prabu Mandura. Kowe manut aku ora? Inggih kula nderek Kakang Mas Werkudara. Yen kowe manut aku nganggo caraku ngene balekke pusaka
lan iki kabeh dadi pancatan kula keteketan sediane kersanipun Kakang Mas kados pundi. Ya Truk. Nun. Ngemake. Wah. Dram ki ora minggu ngantem, Truk. Nggih, nggih. Ngapun ten, Truk. Nek keri dadi adegane ending ngampang. Nggih, nggih, ngapun ten, Truk. Sugeng panjenengan. Dara Janaka ing napa? Kentronga. Kentrong pripun? Janaka mati, bengoko karo kentrong Janaka mati metu tekan kene. Nggih. Weh, Dara Janaka seta menika, Truk. Warga Dara ini ngopo? Warga Dara ini ngopo, Petruk? Bengak-bengok! Janaka tekan ini mati-mati-mati, piye? Wah, Petruk bener. Janaka mati neng papan kene. Aku teko karo Petruk, Janaka wis ora ono. Malah neng papan kene ono pusaka. Iki ora Bangling Alugoro. Loh, lah iya? Lah, aku tok. Iki pusakaku. Pusakamu wis ono neng kene. Dicolong maling. Maling iki sapa? Ndak wae Janaka maling. Wah, Janaka ora tau nyolong jupuk. Lah kok dadi kowe ndak wae adiku lanang nyolong pusaka Alugoro. Malah Janaka ora nyolong ning aku duwe Pandhawa liya karo kowe. Lho, Pandhawa opo? Janaka mati nang kene, mongko ana pusaka sing mapan cedhake Janaka. Pusaka iki jenenge opo? Alugoro. Pusakane sapa? Baladewa. Kowe sing mateni Janaka. Werkudara ora awon. Aku kehilangan pusaka dawa mati. Petro, nun, perlu diwari foto. Nggih. Ayo kare, ayo. Petro ora edan iki karepe asa sedaya. Wis ngono rak selesai. Werku dur iki karepe piye aku dibondo Petro piye? Tahanan kok omong-omong. Tahanan iki nggawa pit, nggawa krondo, nggawa nguwu. Ora. Semangkian tahanan kok ngeleleng. Ayo kita juga. Werkudara edan iki aku dibondo iki. Werkudara mbok aja kaya ngono. Kok ora Prabu Mandra ki goleki pusaka. Nyatane Janaka mati. Ora pusaka ning kene. Ora sang dadak nganggo alasan Pancala eneng maling. Cetha ming dinggo pawadan. Baladewa ngene wis mateni Janaka terus etok-etok pusaka ditinggal terus aluk eneng maling kok seta ora ngawur ora sange wangi adine. Oh, diar ora. Adine ya jelas ngewangi. Ha ora sing ngendi apa? Iki mau pancen pusaka ilang tenan. Eh, ora mungkin pusaka kok ilang rapi nek dhewe pusaka iki di nek iki pagedongan pusaka kok ilang. Ha iki mesti wis tidak jempol ngetek seragun nebu sauyun. Niku, wong loro niku. Aura trimo Janaka mati. Ning Kakang Prabu ora nyek ora mateni Janaka, rasa dadak winutup-nutupi. Winutup-nutupi tak katutke dosane tak aturke Pradata Adil Negara Pancala. Ratu Ndorowati, Ratu Mandura. Wah, gawe pepati adine Werkudara, utang nyawa, nyaur nyawa. Kusik to, aja kesusu. Saiki ngene, Janaka tak uripke Kakang Prabu Walana. Duripe ki dhisik. Ndak ngapusi. Heeh, oh, Kresna iki gayane ngapusi kok. Ketoke ratu ning gayane ngapusi. Kon uripke sik. Ayo uripke. Tak uripke Janaka mesti urip durung pinanci tekaning pati. Ora usah kagian gunung uripke sik. Yo. Arjuna kula wonten maring adhang. Kok sira tekaning pati mau kena ngapa? Ndur. Lha iki rak jenengane kowe urik to. Janaka karo tak takoni kok dicocok terus kon mundur. Ayo ben iki. Basite nang kene kok. Inengguk Alugoro gawanen
Lagu ini dibonto. Hidro. Non. Tujuh nih. Iya. Remisi. Sampean diponis 3,5 tahun. Lagi ngelakoni sedira to? Iya. Remisi. Mergo sregep ning guwang wuh. Yo, matur nuwun ae wis. Wah. Wis nenggolo kok lalu goro gak kemone. Ayo nyo nyo nyo. Oh, komrene. Wis. Wis. Ora janjane aku tak takon karo kowe Werkudara. Janaka kok mati ki nopo? Malu goro. Kok iso kena malu goro? Ya banjur tak tutuk. Lah ra tenan to. Lah senengane kowe iki beda karo wong tuwa. Panjene iki dadi pancatan. Nggonku ketekan sediyani Arjuna. Kau wis kelakon, bandani taman Mero Koco. Lah, kok sami melumpuk wonten mriki, Ger? Pancala klebon Malik. Malinge wis kecekel. Sing nyekel Janaka adiku. Oh, ngono. Ya. Maling nyidra pusaka Mandura, Kyai Alugoro. Janaka sing iso mlebut Kyai Alugoro. Lan dadekno pangertenmu. Janaka sing iso ndandani Taman Mero Kaca bali pulih kaya wingi uni. Ateges sayembarane Sri Kandhi wis pedhot. Sing medhot adiku lanang Madukara. Mula Sri Kandhi kudu netepi marang apa sing wis diucapake sapa sing iso dandani bangun Taman Mero Kaca. Bakal diladeni karo adiku Wara Sri Kandhi ya putrane Paman Prabu Pancala. Eh lah dalah jagat Dewa Badara jagat Pangestu Kara. Arjuna, wonten dawuh. Paman, apa pancen bener kaya mengkono? Ih, kasinggihan mekaten. Menawi paman boten pitados monggo kula trinete priksa Taman Mero Kaca kanthi sarana watu timburu paringanipun Kanjeng Eyang Wiyasa satemah Taman Mero Kaca ingkang bubrah dening Prabu Jungkung tumuntun saged pulih wangsul kados wingi uni. Ing mekaten kula nagih dhateng sayembaranipun Yayi Wara Sri Kandhi menggah kados pundi pangandikanipun Paman Prabu Pancala. Eh lah dal yo yo ora bakal aku selak. Ora bakal aku selak lawan kanyatan ing Musdumadi. Mula Kang Soko kuwi dina samengko Wara Sri Kandhi jinatu krama dening anakku ing Madukara ya si Arjuna. Nalendra sewu negara ingkang padha ngayonake marang anakku Wara Sri Kandhi bakal sun paringi dawuh. Yen to Taman Mero Kaca wis bisa bali kaya winguni lan Sri Kandhi wis winengku garwa dening panengah Pandhawa Raden Janaka.
mangke menawi sang geni sowan kula kudu matur menapa lan kula kudu paring pangandikan menapa kalian anak-anak kula wis geni. Yayi, kula nuwun sewu. Panjenengan menika ingin dadi sranal Indra wonten negari Ngastina. Panjenengan menika makutaning bangsa Ngastina tiyang nomor setunggal. Ingkang nyekel nyepeng kendho kenceng ing pernatan amis baji ning kahanan negari Ngastina menika wonten pundhak ing Nalindra. Kanten termaning para kawula menika mugi wonten pundhak ing Nalindra. Tuwin sedaya ingkang lumampah wonten praja Ngastina menika klebet dados panguwasipun Maduka Yayi Prabu Tirudana. Menawi paduka menika nampi nawala saking anak kula Wisanggeni tumuntun Wisanggeni badhe nyuwun negari bebasanipun sedumuk bathuk senyari bumi nadya namung sedumuk jemaring bathuk nadya namung saknyari jembaring bumi. Paduka Yayi Prabu kedah ngekai negari menika ngantos tetesing getih ingkang pungkasan. Menawi kanthi Wisanggeni delanyak-delanyak badan jodhak kawibawan paduka ingkang kula ingkang ngewangga ingkang sagah minangka dados cagak tuwa ing kalendran paduka badhe kula tantang Wisanggeni menawi perlu kula wantun perang tandingan anak kula Wisanggeni supados sak mangke murungaken anggenipun badhe nyuwun ngampil negari Ngastina menika Yayi. Ratune Ratu Tama Pati Pati Linoe Ong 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 Nalindra mbek marwa sing sangkatri kumulung mangrembak ati kumulung mangrembak ing wadya kurca kura kurca kura rek kagiri-giri oh didhemadyaning pasuwun agung. Nalika semanten sami midhangetaken pangandharipun Nalindra ing Awangga Sang Adipati Basukarna dadosaken tintrimadyaning pasewakan negari Ngastina nadyan sangganing para nayaka punggawa datan ngobah datan musik nganti kaya reca pindhane selagining nata ing Ngastina Prabu Duryudana meger-meger nganti kaya tugu Sinukarta tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga rengga. Nalika semanten edeng lenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jane gantun wardu jane kacok nang durung abang durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping mriku sebar bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan rokorake gajah medha saka wantilan. Kejawi namung satra ing dalem sila geni sumawana satra ing randu gumbala. Bambang Wisanggeni tuwin Bambang Antasena ing mantur mancat panjone tiakarya geger kang samya wuninga. Dadosaken samyalok e kancana daya minggir wene dalan cowo wene dalan ana daya daya daya
sinung mati sinung mati jagat kinari ombak ing samudra ae ana ae ana kali lumut ambrek Wito deden ceng den cengan Paman Aryo wonten dawuh nggih jebul bocah ora kena dirasani nembe kemawon dados rembagan menika wis anggeni sowan kalian pun nonton seno paman kados undi lah monggo inggal tata-tata kisah kemawon nggih mangke menawi ngantos panjenengan menika ndadosaken kogel kagelan manahipun lare menika monggo leres ngendikanipun kakang Penemban Durna jebul wisanggeni nganti kadangipun inggih menika pun wayah kula Antasena iya menika saya mbebayani nggih paman lenggah langkung prayogi kula badhe dangu dhateng pun anak kula wisanggeni kula sumanggaken nggih anak Prabu Ngestina wisanggeni Padurarjo saprapta mungkir anakku bocah bagus wisanggeni anak Hanung Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti berkah pangestuning Siwa Duryudana niskala praptaku ora nemen siji apa wa aku ngaturake sembah bektiku katur ya wa ya tak tampa ora liwat pangestuning wa tampanana ndak gegem dadiake jimat paripe Antasena Padurarjo saprapta mungkir cah bagus slamet tek aku Pak Di niring sami kala aku ngaturke bektiku katur ngersaning Pak Di Duryudana ya tak tampa nggih cah bagus pangestune wakmu ing Ngestina tampanana tak gegem dadiake jimat wayah mas katuran karaharjan rawuhipun simbah patih sengkuni slamet tek aku mbah aku ngaturke bektiku kunjuk ya mbah inggih kula tampi dawah sami-sami nggih dipun sekecakaken anggen Antasena katuran karaharjan ya slamet mbah pangestune simbah patih sengkuni wilujeng bektiku katur ya mbah kula tampi nggih dawah sami-sami dipun sekecakaken wisanggeni putuku cah bagus putuku cah jentara nggih wisanggeni Padurarjo saprapatamu kula simbah Durna slamet tek aku mbah aku ngaturke bektiku katur ya mbah oh iya tak tampa pangestune mbahmu tampanana ya wisanggeni iya ndak gegem dadiake jimat simbah Sukalima Antasena kowe Padurarjo saprapatamu nggih Antasena putuku slamet pangestune Mbah Kakung wilujeng bektiku katur ya Mbah Kakung oh iya tak tampa oh suwe ora weruh karo putuku rasane kangen aku ya kangen karo Mbah Kakung nganti aku mau mampir ning Sukalima lho kowe mau mampir ning Sukalima heeh ning simbah put Kakung ora ana pancen aku ning Ngestina sing ning ngarepan Mbah Putri sing endi coba sing endi ya Mbah Putri biasane tak sawang lagi mangan suket oh iya pancen mbahmu ki karemane kuwi engko dilongkas dedak Antasena iya mbah wis ora sang dadak mirang-mirangke mbahmu iya aku ngaturke bekti ya mbah tak tampa cah bagus pangestuku tampanana ya nger tak gegem dadiake jimat wis anggene Padurarjo saprapatamu
si wong awong gue selamat tak aku wo, baktiku katur ya wo, iya iya tak tompo bisa ngeni pengestuku tanpa nono, tak gegem dati aki jimat onto sinopo Dorarjo, pengestuni si wong awong gue selamat tak aku aku ngatur ke baktiku katur ya pak di iya iya, onto sinopo tak tompo pengestuku tanpa nono bisa ngeni si wong esti nono maran opo wikatine dini siro prapto neng negoro esti no lulu, kosek toh lah kok tadi si Wadur Yudono ndak tak tambuh ngonku sewanon ini gorong istino mongkol aku rakwe satur nawolo pitung dino kepungkur apa layang mau durung tak tompo yo layang wis ndak tompo wis ditompo to wis yang wis ditompo mesti wis disuroso dining si Wong istino wis ndak suroso lah aku wis ngerti sining nawolo lah yang si Wadur Yudono wis ngerti ini wis presoi sining nawolo aku sowan meniki meng nyuwun wangsulan ning si Wong Estina yen pancen negara Estina iki mbok paringake aku meng kepengin banget ngrasake dadi ratu ning wadene ora mbok paringake ya nuwun sewu gandeng aku wis nggawa wong ya kuwi Kakang Dr. Andes Antasena heeh piye di insinyur Wisanggeni le lulus ki dek do kapan kok wis nganggo titel iki? Lah kowe ora ngerti lek sekolah kok, Mbak. Aku wis lulus suwe. Oh iya iya syukur-syukur nek tambah titel. FFSMC. FFMC iki apa ora ngerti titel kok FFMC barang. Aku wis gawa wong mula rembuku tak cekak aos wae. Aku agal ya gelem, alus ya trima. Tegese piye? Yen agal tegese si Wadur Yudono kuwi wangkot ora maringake negara Ngastina marang aku tegese kudu tak jaluk sarana peperangan ning yen alus tegese si Wong Ngastina kuwi maringake negara marang aku tegese tak trima banget orang yang ora kita ngomong sak uruping damar sak umuring jagung aku nyumon wektumu supaya aku tak lenggah dampar negara Ngastina Pak Dedur Yudono bisa ngeni ono maran aku tak takon karo kuwi mulo gake wangsul ono pitakon ku kanthi pertitis negara iki negara darbe ing wakmu Ngastina ya apa darbe ing wakmu para sata Kurawa apa kowe tau tumon apa kowe tau ngerti ing ngatasé negara kok disilih kuwi tata cara ngendi kok sik sampeyan dawuh kaya mengkono mau wis tok penggalih dawuh sing ngendi yen Ngastina iki darbe ing para sata Kurawa wis tok penggalih nyatane ingsun ing dadi ratu sira si Wong Ngastina kuwi minangka dadi ratu wakil si Wong Ngastina kuwi minangka dadi ratu wakil wondene ora ketang ming saka dedongeaning piyai sepuh saka dedongeane Babapa Janaka Bapa Werkudara tau tate dongeng kelawan aku lho luwih aku tau tate diceritani dening Kiai Semar mongko Kiai Semar kuwi ya kuwi pamonging para Pandhawa mula wis ngerti sejarahing para Pandhawa yen si Wong Ngastina paring dawuh Ngastina ki darbe ing panjenengan kuwi salah kuwi keliru klerune nggo napa? Kuwi lha tata sejarahke apa piye? Sing dadi ratu kuwi nalika semana Eyang Prabu Pandhu kuwi mbahku. Si Mbah Prabu Pandhu nalika semana dadi ratu durung tutuk nggone Enyam Kamukten wekasan binanjut dening para dewa. Sadurunge binanjut dening para dewa, Eyang Pandhu nalika semana weling kalo Eyang Destarata. Yen to titip negara Ngastina iki marang panjenengane Eyang Destarata. Mengko yen putra-putrane bapake Eyang Pandhu wis dewasa, ya kuwi para Pandhawa kinan balekke marang para Pandhawa. Nanging wangune Eyang Destarata ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Kepengin muktekake marang anak-anake. Tumuli wong tuaku para Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina. Pamriyan Ngastina men diwengku dening para Kurawa. Lah, kateman kaya mengkono kelakone. Kateman kaya mengkono kelakone wekasan sing dadi ratu dudu kok para Pandhawa nanging panjenengane si Wong Ngastina. Dadi aku kuwi upama njaluk negara Ngastina kuwi wis satrepe. Aku njaluk negara Ngastina kuwi wis memper. Tur ngene yo, Wadur Yudono, aku tak crito. Apa to sebabe aku pengin nyuwun negara Ngastina lan aku pengin dadi ratu? Sebab aku kuwi ngrumangsani yen to anak Pandhawa ingkang ora ngerti tata krama, ingkang ora ngerti unggah-ungguh. Mongko wong duwe anak ingkang ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama, mongko anake mau pakartine apik,
wijining wong tuwa kaya wis di suwargake dening anak. Kuwi pimalese anak marang wong tuwa. Nanging kosok baline, nadyan anak kuwi dudu wong sugih, bebasan iso munjung ingkong gajah karo wong tuwa saben dina, nek pambegane merosal mbedugal sak penake dhewe, mongko ora ngerti tata krama, wong tuwa isih urip kaya wis dibleseke ning neraka rasane. Iya. Mula wektu dina iki gandeng aku rumah salira duwe tata krama, aku kuwi ra iso tata krama, ra iso unggah-ungguh. Mula aku pengen misung-sung kae negara iki marang para Pandhawa. Wis ngono wae, cekak ose ngono kuwi. Yen sampeyan isih tetep cukeng, yen sampeyan isih tetep adreng, ngukuhi negara Ngastina. Oh, aja takon dosa. Nadan aku ming wong loro karo Kakang Antasena, aku nek ming bedah negara Ngastina kuwi ora jam-jaman tak kandhani. Paman kados pundi? Lah monggo kesah mawon. Mindak mangke geger mboten kanten-kantenan kula nyawang wisanggeni kok saya merinding pengendikane cetha tur ya bantas tur ya menep tur wonten isine kok tratapan ati kula bawa duno kados pundi. Nuwun sewu kula mboten saged matur nger. Sebabipun menapa? Sikil kula didak Antasena. Saya kenceng ling idak. Kula mboten mantun matur. Bisa geni. Ana maran. Dadi kaya ngono sing dadi pawadanmu nggonmu bakal nyuwun negara Ngastina. Iya. Mula ana kuwatir rasaning penggaleku. Kuwatiring Siwa Duryudana perkara apa? Kuwatir rasaku yen nanti kowe mengko ngrasake jenak lan kepenak. Nggonmu dadi ratu. Tumuli negara rambuk balik ake marang panjenenganing sun ning malah mbok aturake marang para Pandhawa padha karo kowe jungkeng mawang kawibawaning Duryudana. Kok sik upama negara iki tak aturke marang para Pandhawa apa aku kleru? Apa aku luput? Wong dasar iki darbe ing para Pandhawa. Ya ngono apa ora? Beripun paman pun ta kalah sak kabehe wis ta. Omongan ya kalah, gelut ya kalah. Mila monggo kloso bantal dikukuti ndang kesah mawon saking negari Ngastina. Jagat Dewa Bathara. Bisa ngene. Ana maran. Gusik. Bakal ana bantal wakile Duryudana ngene bakal menehi Pak Wangsulan karang kowe. Sapa? Sapa sing dadi bantal wakiling Siwa Duryudana? Aku ora bakal wedi. Aku ora bakal miris. Yen perlu kon ngadep ana ngarepane Wisanggeni kene. Arep paring mangan diku apa tak tampane kanthi ikhlas. Bapa Prabu Karna Basusena. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara. Wangune Siwa Karna ing bakal dadi betenging wong Ngastina. Ya dasar para nyata. Pancen tak ajangi jembar wisanggeni. Kakang Antasena. Piye? Siwa Ngastina masrahke perkara iki marang Siwa Ngawangga. Siwa Ngawangga sing bakal cawe-cawe perkara iki sing bakal meneh wangsulan karo aku Siwa Ngawangga. Rasa wedi. Kok kaya ngrise ana aku sapa wae sing bakal dadi betenging Siwa Ngastina mepalangi karepmu nggone bakal dadi ratu aja wedi aja kok Siwa Ngawangga kae patih sing tuwek kae kon sisan maju aku ora bakal wedi apa yang Durna kon ngewangi Siwa Ngastina aku ora wedi Antasena aku ora melu-melu kok nek lemu ngidak sikilku iki diculke to ora kaya saya kenceng kaya ngene iki wong nek ora tak idak ndak sampean werna-werna wis anggeni ana paran. Ngene yo nggir tak kandhani cah bagus anakku. Yen to kowe mberung datan po pitung iki mau tundone lereke ora bakal becik kedadeane. Ibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan malang-malang kaya ndok mentang-mentang kaya gendhiwa. Kowe ora bakal menang yen to tanding karo wakmu Ngawangga. Giri lusi jalma tan kena kinira wa. Aja ngembe karo wong. Aja sok ilane marang kabisaning wong liya. Nanging kalau mangsane ngabisane wong mau ngungkuli marang kabisane Siwa Ngawangga. Lho, kowe kok wani sekecap padha sekecap karo aku? Padha karo kowe wani karo wakme Ngawangga. Nuwun sewu. Gandeng Siwa Ngawangga wis ngadeg ana ing ajenging Wadurudana tegese tak anggap sampeyan kuwi ngiwangi marang Wadurudana.
mula wis dadi anteping Wisanggeni sapa wae sing ngewangi marang Siwa Duryudana tetep dadi mungsuhe Wisanggeni. Hela dalan. Yen ngono kowe wani karo Adipati Basukarna, sing tak wedeni apamu? Yen panjenengan Siwa Ngawangga mbelani Siwa Duryudana nggone bakal nggondeli negara Ngastina. Wala, rupak wani jembar wani. Aja kok mung sampeyan. Kabeh para pinisepuh sing padha lenggah ana ing negara Ngastina iki kon ngeroyok Wisanggeni. Nek iso nganti gawe babak kulite Wisanggeni, nganti iso gawe putung balunge Wisanggeni. Aku meguru 20 taun karo menungso kuwi, ora metu Jawa tak kramas sepepe. Ayo, metu Jawa tanding karo aku Siwa Ngawangga. Pakde, Tonto Senobi. Wisanggeni wis entuk mungsuh. Kira-kira aku mungsuhe sapa, Pakde? Aku mungsuh Sengkuni ya wani, mungsuh Durna ya wani. Beripun paman, kula mboten melu-melu kok, Nger. Kula mboten tumut-tumut kemawon Bawa Durna kados pundi? Kula menika nembe masuk angin, Nger. Kula mboten tumut kemawon, Nger, mboten tumut-tumut perkawis menika. Tonto Senojo kaya bocah cilik. Pak Dhe wis njaraki perkara. Pak Dhe mbebeda karo Wisanggeni, karo Wontosena. Nuwun sewu, nek iki engko aku gawe geger negara Ngastina. Ora lega rasane ngantiku yen Pak Dhe urung keplayu saka negara Ngastina. Aku saguh mbedah negara iki. Suruping Surya mengko Ngastina ora komplang aja dundang Bambang Wontosena, Pak Dhe. Durna Antarsena mendelik meripate nantang kalih kula. Kula wis tratapan. Atiku tratapan. Malah nyanyi to. Estu Dek Pate. Antarsena ngelakke kula. Apa Simbah Durna wae mungsuhku? Wah, meh kemawon langsung kepoyo kula. Nggih. Saking wedine. Nggih, nggih. Nggih, nuwun sewu, nggih. Menapa menika mangke? Ingkang ngeroko yang ngawang gue saget nuntasaken karya munduraken datang pun Wisanggeni menapa dene Antarsena kula namung jurum pandungo mugi-mugi saget kalemban mekaten merawi mboten inggih samangke kedah toto-toto ikhlas lahir batosipun belani Duryudana ngantos sak patinipun kedah gegeki negari Ngastina. Oh inggih menika prayogi pamadaryo wonten dawuh tetap ngosang jaring poro soto kurowo kinen ngeroyok datang pun pisang gini merobot ini untuk sino inggi ngista akan dawa padukong kira anak Prabu Bawa Duno pun kan dawa sambun ngantos ajri kangelan
menawi wonten okalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa, menawi wonten akalipun bawa Durna sampun ngantos kantun. Oh inggih, inggih ngestaken dawuh, Nger, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit kartu warmo, wonten timbalan. Tatanan kadang-kadang para soto Kurawa. Aja nganti wis anggeni kelakon munggah derajat-derajat ngene ing Datuloyo, lenggah dampar negara Ngastina. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat. Ngestu padha dawuh paduka Gusti kula ing sinuwun, kula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Babar pisan budharna kang padha sibo. Ingsun kundur kedaton kawula nuwun para madhal pasilan nyuwun tambahing pangestu Kakang Prabu. Uspurna gatining pananggilan. Sanatosaos kundur datun celok saking dampar kenal kenapit gambaran gading. Kadarange sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil pacaraning keprabun. Kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sinarata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya jejengkaran tindaknya Sinarata wau. Pari purna sang noto
Presiden sing wis kemareng buka swasana ning limbukan kene ya nak ya sugeng pepanggian malih ketemu meneh karo para pepundhen pinisepuh warga wana kasihan wana saba kene ya rasane kaya wis suwi banget ya mak rong taun pisan kok nak oh rong taun pisan rasane ya suwe banget paling apik ya setahun pisan iya aja ngono iki pancen wis ditetepke rong taun pisan ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan bengi iki dhewe tinimbalan sowan mrene ya kaya adat sing wis no adicara sedekah bumi diaturake bengi iki wis dadi ciri khas laladan kene Jawa Tengah Wonosobo pancen kudu rong bengi nggone ngaturake ya bengi iki kagem para warga masyarakat wonten ingkang anggota tata upacara ya sesuk bengi. Oh, ngono. Heeh. Dene awan sesuk ya mbangane ora ana tontonan terus diadani tontonan awan biasane adat kaya ngono no. Ya. Ora kanthi kanyono-nyono, Dek. Wulan ingkang kepungkur kerawan Pak Dukuh lan kabeh para pinipine sepuh wana kasihan kene nimbali meneh karo awake dhewe matur sembah nuwun. Tur papane ya ora beda, papane ya ora pindah. Ya ana ing lapangan jenenge lapangan Wonosari nek ora kekleru no. Ya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Pokoke apa-apane ora ganti. Ya. Tempat transite ya wis saya apik mingkari apa jenenge finishing. Ya. Dek mben ya isih urung dikeramik saiki ya wis dikeramik. Ya. Komplit ya, Mak. Heeh. Ora ana sing ganti papane ya neng kene iki. Kamar mandine ya kono kae. Parkire ya kono kae. Ming menune mangan ganti no. Iya. Ku senengane kok kaya ngono. Ya men beda-beda. Ya sing dek taun wingi ya di kaya ngono akeh, saiki ya wis kaya ngene. Seneng pokoke iso sambung seduluran karo para warga wana kasihan kene rasane seneng ing tanpa pepindhan dek mben ming ngliwati. Dek nalika ditimbali ora kuwi sing kagungan bis Cebong Jaya apa Cebong Sakti kuwi no. Iya. Dek mben naming semengi sowan mrene saiki sowan meneh ning Wonosobo krene matur sembah nuwun tanpa pepindhan.
hawane lan suasanane sing banget gawe kangen ya no. Ya matur sembah nuwun. Bengi iki aku ngaturake kanca-kanca saka rombong aku dhewe wayang gamelan ya wis ora tau mudhun saka trek nek mudhun ya mung bengi ngene iki. Ya. Para presiden ya wis kepareng sowan. Wis kepareng sowan. Mula bengi iki sing wigati ngaturake pasugatan suka-suka parisuka karo para warga kene ya no. Kejaba padha mresani wayang sewengi ning sing tak jaluk ora kok ming mligi mresani wayang. Sing jeneng melek kuwi luwih ampuh tinimbangane wong poso. Apa iya? Kuwi ujaring para sepuh aku ya ming manut karo ngendikaning para sing padha ngerti. Sing melek betah melek kuwi luwih digdaya tinimbangane wong poso. Wo, mula bengi iki diangkah melek sewengi sing wigati ora kok ming mresani wayang ning uga ndongaake marang desane ya kuwi desa Wanakasian supaya tambah rejo, supaya tambah apik, supaya tambah becik rukun guyub lan entuk berkahe Gusti ing bab samu barangi ya no. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Sakpurnane ngadani sedekah bumi iki muga-muga tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala kebak kesarasan sapa wae ora duwe apa utawa ora kena apa-apa no. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono mak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Iki wis ana nawala no. Ya. Lagi siji. Ya. Ora dadi ngopo. Pokoke engko dilumpukke mboko sithik-sithik. Iya. Dijolke ewon-ewon nek nggo nguyuh ning pom. Iya. Matur sembah nuwun. Yang terhormat Bu Cangik, saya Teguh Hardianto, anggota grup BKWK Budaya Kesenian Wayang Kulit dari Banjarnegara, penggemar setia wayang Dalang Sino, alhamdulillah bisa mirsani langsung di Wanakasian Wonosobo mriki. Salam buat Mas Handono, Mas Boy, Mbak Jenny dan seluruh anggota grup BKWK. Salam pas duluran. Tembangin derek mawon Banyuwangen. Wongge. Wo sing dikersake Mbak Anting. Yo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya wis engko gampang diaturake nok. Yo. Sinden sing tok gawa pitu nok. Wo yo. Ora mundhak. Pokoke ajek wae nok. Iya. Pitu. Pitu jane tak siapke 8 ning sing siji wingi sore tiba-tiba masuk UGD. Wo. Mondok saiki ana penyumbatan ning kantung kemih. Kantung kemih iki ngendi? Ya wis kono kae, engko tak dudu ana ya radong kowe. Iya. Wis dandan nguling-nguling tak digawa ning rumah sakit. Iya. Ayo resiko nyambut gawe bengi iki ngene iki no. Iya. Kadang kala malah rombong aku sing padha bertumbangan satu persatu. Iya. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Iya. Butuhe kabeh dinai sehat nganti iki sing meteng patang sasi wis tak jak. Ana sing meteng iki sing jejer aku iki rak wetenge ket mau menjelat-menjelut. Iya. Ya wis ben. Pak kula mboten samangkat wae seneni Piai Wanakasian. Iya, engko nek nganti sindene kurang seneni seneni Piai Wanakasian. Kowe kudu mangkat. Lah kula weteng kula pun gedhe, Pak. Wis ora apa-apa engko anggere distageni rak ketok cilik. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ben anake ya melu prihatin jeneng wong meteng dijak nyambut gawe bengi iki anake memelu tirakatan so nek lahir dadi bocah sing pengpengan. Iya. Nek lanang ya iso dadi bocah sing pengpengan, nek wedok ya bocah sing sregep. Ngono ya, Mak. Iya. Mula sinden iki nek meteng syaraté ora entuk izin nyambut gawe kudu tetep mlaku. Iya. Kejaba so nek wis 7 sasi apa 8 sasi distageni wis wagu kae. Wis elek kae ya wis disinggahke wae no. Iya, ngenteni sak laire. Ngono ya, Mak. Heeh. Engko ndak malah ora prayoga bab kesehatan. Lah iya ya pancene ya karang ngono. Iya. Matur sembah nuwun. Ya, diwiwiti alon-alon tetembangan sing kepenak no. Iya. Iki uga di streaming langsung lumantar streaminge awake dhewe karo streaminge kanca-kanca PWKS rong streaming, rong channel biasa. Rong channel iki nggone dhewe kabeh no, dalang channel Dalang Sena karo channel PWKS Live. Oh iya. Dadi para penggemar wayang sing ora iso padha rawuh ning Wanakasian iso lumantar streaming buka YouTube ditulisi PWKS Live atau Dalang Sena. Wingko bakal metu live secara langsung. Iya.
Ngono ya, Mak. Iya, saiki wayangi wis canggih kok, Nok. Iya. Dadi wayangi wong luar negeri ki mirsani wayang wis iso lho lumantar live-live streaming ngono kuwi. Oh, langsung ngene iki ya iso. Langsung ngene iki ya iso. Mula streaming ki iso ditonton piye luar negeri sinambi nyambut gawe, sinambi neng kantor nek pas lo kae nyekleke HP terus ditonton neng ruangane ngono kae ya iso akeh sing padha mirsani ngono kuwi, Nok. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Yo, isin dene dikon muni ngatur ke apa? Tetembangan sing kepenak. Yo. Sing iso diaturake, Nok. Yo, iki ana mau welingan saka bapak panitia sing marani aku neng transit mau ana sing dawuh nyuwun Caping Gunung kuwi lagu wajib. Yo, tur dasare iki pitulasan Caping Gunung kuwi lagu perjuangan. Oh yo, ngono yo. Heeh. Sapa sing kepareng nyekar? Diwiwiti saka ojo kene. Ya. Ayo dicoba suarane. Ora usah dinganu, Nok. Ya. Wis meteng serak. Wah, jane ya. Lan jenengan ngedur terus to, Pak? Hah? Wayangan terus. Wayangan terus tok seneni nek ra payu tok unekke. Lah nggih, lah wong iki ya bingungke. Wong iki sesasi ra ono job kae malah do pripun iki, Pak? Ning bareng wayangan jope akeh banget malah saiki do gering. Lah niate piye to? Iya. Nenu-nenu semono jajal kuat ora. Nah, yo. Iya. Saben bengi jajal ra apa-apa. Piyai kene iki ora apa-apa. Aku mayang ning kene bola-bali wis kaya sedulur kabeh. Nggih. Dadi kabeh kebak pangapura. Saben bengi nyawang konang njaluk bayine dilus-lus, ibu diwangi le, ibu diwangi. Iya. Biasane kekuatane kekuatannya wong wedok biasanya nenggon bayi yang lagi meteng no bayi ini dilus-lus mesti njur ngai kekuatan. Yo, yo. Saben bengi. Nah, metu to, cekeli metenge. Nah, kok tak cekel ke? Gimangga. Kowe iki apa-apa kok gimangga lho. Kaya aku rasane kaya arep rono. Arep rono jenggulmu ra. Nyawang. Nyawang. Iya. Mau bengi ya ora gerok kok saiki gerok kuwi mangan apa? Hah? Mangan gorengan, Pak. Ah, kuwi. Mam tempe. Ah, ya kuwi. Nek olah swara kuwi aja sok maem sing mambu-mambu lenga. Oh, nggih. Okay. Kaya to gorengan terus oncor. Yo boy, kaget aku ngantian. Nggih, ana nawala meneh. Konang, monggo. Yo. Jengkleng, Mas. Wes, lulus. Ya, wis kowe nyuwara pisan iki tok sesuk bayaran rasa kuwatir. Yen memajang, ayo bocah serak gek meteng mesake. Ya, ayo Mbak Rido. Yen memajang mung karo tutuki saben bengi kok ya teges wae ya. Perunggu ki nek ditutuk terus-terusan ki malah mapan, Nok. Oh iya to. Heeh. Perunggu tutuk terus-terusan larase ora bakal luwah. Kembang wae. Ayo Mbak Tati. Ayu, ya. Pacitan.
Mbak Neti. Panas. Panas kok panas? Nggih panas, Pak. Aku rumong suka kene panas. Nggih tibang sini. Panas. Panas. Panas kok patas? Loh. Iye. Krungu kok kene patas lho ki mau. Mboten ya, Pak. Baleni, baleni. Panas. Udan. Iya. Panas udan. Ayo. Panas udan aleng-aleng capek capek gunung ya kanca-kanca ya misowa capek gunung. Nek kanca-kanca saja isih teges-teges. Jobone teges ning remuk jero no. Oh iya, aku nek ngerti guyu kowe. Iki eneng kancaku sing wis tedas roti lho. Mongko roti iki empuk lho. Semangan roti dadak diclupke wedang clup. Dadi kaya bayi tuwa kae. Mergane apa? Untune ting cernut ngisor dhuwur. Walah ya wis. Karang yo. Ya wis ora apa-apa, Mak. Pokoke ditambah-tambahke. Yo, tambah-tambahke. Rasa semelang isih rampunge isih sok akhir November. Wo. Akhir November. Heeh. Yo. Mbak Prastiwi. Natyan. Waton sarta. Akhir Mbak Wati. Oh iya. Yo seragame beda dhewe. Lek kon nemu nang pasar kretek kuwi mau. Iya. Ora apa-apa. Salah kostum. Iya. Hinumane. Ha dirampungke Mbak, monggo. Hinumane banyu. Bane. Dalang wedok bening mantep ya Mak. Ya monggo diteruske Ibu Pras monggo dek jaman berjuang monggo terus didangdutke no. Ya monggo diaturake monggo katur tembang iki katur para bapak-bapak panitia sing padha rawuh ning nggon aku ya no. Amin ya diaturke Mak. Monggo yo dek Yeah.
wong ya syukur biasane kendange dicai pongke. Wis biyen kok ora ganti-ganti, mulo tak ganti reokan no. Oh. Kendangane cara reokan cara nek reok dadi ya lho no. Oh iya ya. Inspirasine ya ming saka nonton jatilan-jatilan nonton jaran kepangan kuwi. Oh. Ya ora apa-apa ya mak. Ya, mergo budaya kuwi berinovasi, seni dan budaya itu berkembang. Ora iso seni dan budaya kuwi dinengke wae ming kaya ngono wae wujud klasik. Ya. Nek seni dan budaya ora berkembang kuwi bakale ming kaya candi, ming kaya tumpukan watu wis ora owah-owah nganti jaman apa wae. Ning seni dan budaya itu berkembang anut karo kreativitase dhewe-dhewe. Ngono ya, Mak. Iya. Mula ki mau digawe cara reokan. Ya. Matur sembah nuwun, mbok menawa iso ditampa karo warga kene matur nuwun dene ora ya. Ora apa-apa jenenge wis ngaturake kono. Iya, manjen bener kaya ngono. Heeh. Ayo ganti saiki Mbak Tatin. Yo. Sik ana nawala tak wacani sik no. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Sugeng Dalu. Bucange dalam derek nyengkuyung pahargyan dalu punika nyuwun langgam panjerina. Sedaya kekirangan nyuwun pangaksami. Salam BBKS Edi Waluyo Susilo, Dusun Banaran, Dusun Kayu Giyang, Kecamatan Garang. Ngendi? Eh? Gurung, wah ya tulisannya ora cek. Garung, wah kleru terus aku. Iya. Garung tahu ngundang dadine ya kleru. Ya ora apa-apa ya, Mak. Iya, matur kecekan man Garung. Iya. Nyuwun apa? Lintang panjerina no. Iya. Nang dite 50. Iya. Monggo saiki langgam ki 100. Lho. Kok ngarani ora? Mboten ding namung guyon. Iya. Ya enggak Mbak Tatin, jumeneng Mbak Tatin. Ya, sindenku sing jumbo iki no. Ya.
lemune ra jamak-jamak iki wis tak kon nyuda ya wis ora iso ya alon. Nah iki mboten dhuwur ra? Hah? Mboten dhuwur. Ora pati dhuwur len jeglong. Iya. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ya iki saka ngendi, Mak? Kulon Progo. Saka Kulon Progo. Ya dusune Gembongan. Nggih, Gembongan Sukarno, Sentolo Kulon Progo. Wah, Gembongan Sukarno, Sentolo Kulon Progo. Nggih. Pernah ngendi? Pinggir Kali Progo persis nyabrang ka Kulon Progo, kulon kali wis omahe Tatin. Oh, iya to. Heeh. Nggih, nek saking Kretek nika nggih 6 km. 6 kilo wis ora adoh kanggone wong mlaku wis ora adoh. Napa mboten? Ora, 6 kilo iki cedhak. Ya. 6 kilo iki nek tok nggo mlayu awakmu wis ramping kok wisan. Napa nggih? Heeh. Niki iki mboten lemu nggih. Kok ngono kok ora lemu mbok ditontonke Piai Wono kasihan semene. Kok ngono kok ora lemu iki njur sing kuru kaya ngapa tak takon aku. Kuwi iki wis kekebakan gajih kuwi. Pun dita mboten gajah. Mengo madhep rene. Gegermu iki wis mlentrung kabeh ngono kok. Pun dita? Kuwi gegermu kuwi. Niki mboten mlentrung. Kaya tukul ngarep mburi. Ngarep. Maksude? Ayo kaya wis daginge iki tukul ngono lho. Iya. Mulane disudo lah kowe iki nek mayang nek ndi-ndi mandek warung tuku panganan, mandek warung tuku panganan. Iya. Niki mau mboten mandek e. Nah ya kok ora mandek kok mau ya tuku geblek barang. Iya. Oh jenengan mboten turun to, Pak? Ra seneng aku. Lah napa? Ra doyan. Oh enak lho geblek Kulon Progo niku. Geblek Kulon Progo ra doyan. Ya geblek. Enak tempe kemul. Heh. Oh kas mriki nggih tempe kemul iki nang kene. Mau teko dek langsung anget-anget tempe kemul. Tempe kok dadak dikemuli. Ha iya. Maksudnya tempe rasa dikemuli wis anget kok rumah saku. Iya. Iya ya, Mak. Mongko tempene gedhi nggih. Oh, tonjo. Persagi-persagi ngono kae terus pinggire ana glepunge, ana kae ana sledrine. Nek lagi panas dicokot jan temonjo tenan. Napa isine napa? Hah? Pocai. Apa? Pocai iki napa? Pocak embuh. Ah takono sing do ngendikan kae. Eh, sledri. Oh, pocai. Bentuke kae napa? Oh, suket. Suket. Oh, berarti ade mau ming disugo suket ya. Pocai. Berarti ming di petrike nang lapangan iki mau. Iya, ya ora apa-apa. Carine nggih lho, Pak. Edan. Ning ra apa-apa din kanang kabeh iki mawa desa mawa cara negara mawa tata. Kadang kala ciri khas desa iki dhewe-dhewe. Kowe ngerti Gunung Kidul Wonosari kaya ngono kana kae ora mung suket walang kuwi dipangan. Iya. Nggih, walang. Walang uler kuwi do dipangan. Dadi yo ya asine awak dhewe iki asine do gragas-gragas. Iya. Kowe gelem po remukan lemut? Pundi? Iki kok buan iki lho. Bar tak semprot mudar kabeh. Iku lemut napa-napa ta jane iki? Lemut nek ning lapangan wong bentuke lemut kok lho. Iya. Nggih nek mriki tempe kemul nek ngene kula besenge. Heeh. Nggih nek mriki tempene gedhe-gedhi ngene kula ireng. Nggih. Tempe mriki lho. Heeh. Besengeke. Heeh. Ireng-ireng nika nek ngene kula. Nek nggonamu. Nggih. Ayo karang ya wis wong Kulon Progo iki ireng-ireng kok. Besengek lho, Pak. Lah iya besengek, aku ya ngomongke besengek. Nggih sing jenengan dahar nika lho. Ning kae kok kaya ana putih-putihe sithik to kae. Nika jenenge kanil. Kanil ki apa? Kanil niku saking santen. Oh, klopo. Nggih. Dipiyur-piyurke nang kono kuwi. Mboten dipiyur-piyurke, le masak niku kangge santen terus kan nek umup terus dados kanil niku. Oh, ayo kok ana putih-putihe. Iya, tempene ireng kok ana putih-putihe. Tak kira nek sabun. Lho. Kowe anggere anarkis tak ajar kowe. Ngomong durung ngampleng. Ani ku sing marahi gurih nggih niku. Heeh, pancen bener. Ya enak tenan kok ya. Kok sabun kulino mangan sabun apa piye? Lho, ora kurang ajar to kowe. Lagi iki lho ana sinden ngonek ke dalang mangan sabun. Iya. Lah tempe
kok dikei sabun ini ta? Tak kira iki ora nyoto to. Ya lumrah kok ya masuk sabun, meneh mumpluk cangkeme. Ya ora apa-apa. Iya. Mengkari nyentor banyu. Heeh. Ya nembang, Tit. Napa? Sakarmu. Sakarmu lho. Aku kang sing ngene iki. Eh? Napa, Pak? Aku le wegah omonganku kuwi ya kuwi lho. Lah napa? Kene le ngarang omongan kowe tenanan kowe iki ayu ning rada budek. Kula mboten budek lho, Pak. Lah nyatane aku omong ngene iki kowe ora krungu muni, eh? Ngono. Sinden kok Pak saratane, eh? Lah nek jenengan jelas nggih kula krungu. Jelas wae omong kowe kuwi sing ora krungu kok. Lah nggih mengko. Omong iki kok ya. Eh? Ah ngantuk ta. Omong apa, Jal? Aku omong muni iki ana pamundutan ngono kok. Oh, pamundutan napa? Ya langgam, sakarmu iki ana sing nyuwun langgam, ana sing nyuwun ku ana nyuwun Banyuwangen. Terserah kowe arep nembang sing endi. Banyuwangene mengke kan. Mengke sing ngeri. Eh? Ah, ngatur. Napa, Mas? Dateke to. Nggih. Kowe iki mbok sok kupinge dipresak kutin. Kok dipresak? Isin aku suwe-suwe ayu-ayu kok hahe. Lah nek jenengan iki sing ngomong sing wong nganggo mic bareng kok ya ora jelas. Katin. Kula, Pak. Kowe mau rene karo sapa? Kalih kanca-kanca. Teko jam pira? Jam 5. Numpak apa? Numpak mobil. Oke iki. Eh? Ha. Ora krungu mulane tenan aku tau jagongan karo kowe. Kowe kelingan ora udan-udan kae poso-poso jagongan wong loro. Anu pas buka puasa kae. Nggih. Mburimu disumeti mercon gedhe banget. Wer aku njingkat kok kowe mercon sakniki ming mak plik ngenten nggih Pak. Ame ming cilik ya mak plik ya. Ah gedhe kowe iki mergo kowe budek kuwi. Lah kok ora ora nek gedhe. Ha iya kok ngeyel ora. Ayo dites iki Tatin balen. Rene Tatin. Kula Mak. Kowe karo sapa rene? Kalih kanca-kanca. Jam pira? Jam 5. Transite nang ndi? Teng mburi niku. Wis kok ngono urung. Ya? Ah. Wis apa? Wis mangan urung. Oh, wis mangan. Nah, dereng. Ah budek ning no. Kok budek? Ah ora wangsulan terus ming ngono kira ya. Lah mboten jelas ming wis. Ya ora wae. Ya jalan jenengan nggih kula tes nek ngono ki. Oh silakan oke. Okay. Ono ya tetep budek kok. Wih. Jajal apa piye? Pak Sino. Ngopo? Wong mriki jam pinten? Jam 5. Kalih sinten? Karo sopir. Transite ten pundi? Ning lumah tingkat. Pun maem. Wis. Lah. Karo kanca-kanca ning kono. Lah. Wah ya kabeh ya syukur kemam ro panitia. Lah. Ayo kaku, piyoga, terus tukang son kabeh do maem kabeh. Kupinge lancang nek kuwi. Kok kupinge lancang? Lah kula wae omongan ra jelas kok iso jawab. Ah salahe kowe kok omong kok ra jelas, sing penting aku ra iso jawab. Berarti ne kowe sing lancang. Omeng ngomong kok ngono ya tak wangsuli terus gak. Anek kula ya ora cetha ya, ha? Ngono. Ya ora. Kok mau kok lancang ngomong terus. Dasare ya kowe kuwi sing lambe lancang kuwi. Iya. Kuping lancang karo lambe lancang. Dadine lancang-lancang. Iya. Apa niki ya? Langgam po Banyuwangen. Banyuwangene mengke to rene napa sakniki? Siap, terserah kowe marak napa. Saat ini nama mengke Banyuwangi ini Pak Bu. Saat ini, oh gini, nanggi bawa buatan. Oh penonton begini gih, demenak gih gih Pak. Nenggah gih. Ayo, ya apa wong iki yo, sing bayari yo penonton kabeh kuwi para lenggah kuwi do. Iki dak urunan apa? Ayo iya kok rumah sama. Oh. Kok kowe dadak takon ki ngopo takon? Lah orang tak kira ning delok tok ngono lho. Oh ya ora kok ya iki warga Wonokasian iki desa Wonokasian do urunan nglumpukke dhuwit ngundang awake dhewe iki mula ya dituruti sak bisane. Urunan selama 2 tahun. Heeh. Ning mlumpuk akeh nggih. Ya lumayan. Niku wae wonten mboten. Ora sik. Kowe kok terus tekan mlumpuk akeh iki endinge aku hafal. Napa? Mlumpuk akeh engko tekane ming teko aku. Kok tekan kula ming sementen ngono kuwi. Lah nggih biasane wonten niku. Cok tak tanjihke panitia dalange pira ngono. Lho, kok kowe sinden kok pengen